fans penggemar jenengan, khususnya ibu-ibu, tante-tante dan mbak-mbak. Niki ngantek nyater truk nih Bang. Nyarter apa? Truk dam perhubungan. Bisa menyapa untuk para penonton semua. Gayane bahasa Indonesia. Ya. Ya. Nyapanya gimana? Cek. Oh. Cek. Bisa diangkat, bisa diangkat. Ya. Cek. Nah, niki mawon. Nah, niki. Dipegang ini ke. Agak maju ndak? Oh, agak maju boleh. Tante mau nemenin? Ndak apa-apa, temen ndak apa-apa. Masak jeruk, minum jeruk. Pripun Om? Saya bingung ini. Sugeng Dalu mana ini? Tonggor. Tonggor. Sebentar. Mana no? Sugeng Dalu Tonggor. Ya. Terima kasih banyak untuk kehadirannya dan kepercayaan yang diberikan kepada saya. Gimana kabarnya? Baik. Masuk baik. Baik ya. Sebentar. Nah. Ini kalau nggak dikontenin nggak oke nih. Ya. Baik. Kalau diberi kesehatan pasti baik. Oke. Saya minta suaranya boleh ya ibu-ibu ya. Ya. Nanti saya bilang Tonggor luar biasa gitu nggih. Wih, manut suka saya kalau kayak manut tuh yuk. Nggih. Tonggor. Boleh tepuk tangan untuk kita semua. Terima kasih banyak, selamat menikmati Turonggo Setyo Manunggal. Bebas. Yel-yelnya rasa Dharma merangkul. Ya. Ini rasa kiroso. Dharma ki apa Mas Nana? Cek. Dharma ki apa? Dharma itu apa? Oh, rasa Dharma merangkul. Nah, singkatannya? Cek. Rasa. Cek. Rukuning swasana. Agawe dumadining rakyat makmur. Oh, jos. Cek. Bisa diangkat Mas, nggih. Nah, niki. Nah, sekedap. Nggih, monggo sak mangke ingkang mirsani sek wonten ngajeng lenggah kemawon supados sek wonten wingging saged mirsani. Dicek terus. Pripun? Ya, besok. Ya. Sudah Pak Dokter. Nah, Pak Dokter bawa suntik ndak? Lah kenapa? Pripun? Medeni nek nggawa suntik, Mas. Kadang aku diceraki Mas Singgar nek nggawa suntikan ya rada ndredeg. Piye? Lah ndak kesuntik kuwi mau kok ya. Ayo. Yuk. Ayo. Pating Cinalorot. Cinalorot titah kang kasat ing netra muter-muter sak dhuwuring kalangan bakal sumusuk marang raga-raga kang piniji. Woi! Sing duweni sak kabehing watak ana sing alus, ana sing sedengan, ana sing kasar. Woi!
Ayo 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 siji boko siji. Yuk, yuk, yuk. Wah, Setia Manunggal. Setia sakjo Manunggal. sih. Woi, Oh, ya. Prasetya Sound System. Cinta host etnik kostum. Yuk. Oh, ya. Lo. Asik. Woi, dadah. Ayo, Cok. Gue dong lo. Ya. Woi. Yo. Yo. Bos. Ya. Yo. Ya. Yo. Cici. Dalam Mas. Ini enggak dadi nih yang ini. Yang mana? Ini. Yang itu. Nanti kalau dadi dadak golek bakul kayak ditebaske. Oh iya. Nanti Iya. kalau Rambutnya belum ada kata Mas kalau Mas Nanang. Enggar nyanyi ya? lagi nanti jadi. Heeh. Oh iya siap. Kayaknya Mas Enggar ya siap dadi loh Mas. Iya, berapa pokok Heeh. Siap. Buatan Ya sakit siap dadi. itu. Siap toh? Siap. Kandani, kau nek bintang tamu ki dikapak-kapake gelem. Iya. Upama dadi awakmu siap. ngaman kayak apa nih? Hah? Upama dadi awakmu pengen Dompete kula. Dompete. Kowe Mbak apa? Amel dompete. Aku apa nih yo? apa nih? Apa ini? Cikata. Aku rawani nek rumah Singgar. Ya, Ini Mbak. pripun mau? Ya nyanyi lagi kok. Iya. Kan waktunya sampai jam 11 ya? Terus Jam saya 12 atau terus jam gitu. 11? Tekan rampung. Setengah 11. Ya, setengah 11. Apa Om? Sebentar dulu, ini Oh iya. ada klasiknya dulu, sholawat badar. Monggo, sholawat badar. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasi habibillah. Tumpaane kereta Jawa. Yo kanthi
selawat. Kanca Ayo padha semusup marang raga kang piniji. Manungsa padha elinga konmu urip eneng alam donya aja padha tumindak ala iku dadi larangan agama. Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah Ya. Yuk, yuk, yuk. Iyo. Nah, iki yo membo-membo kaya MC campur sari. Siap. Ora sakoyo tenan ya ora apa-apa kok, Mas. Salajengipun monggo Mbak Amelia Nandika ya berdiri. Anjir. Iku amplopku papat tinggo ya MC campur sari, MC jadil yo dalang papat. Ayo, sinden bareng toh, Mas. Untuk selanjutnya berduet dengan dokter kebanggaan Indonesia. Iya. Nah. Jadi ngono. Oh, ini Ora iki ngedur ngene. ngoten. Iki nek dipadake sandal iki mereknya sandal apa? Mereknya sandal Ando. Ando gak aku? Swallow. Ora ngono. Pripun, Pak? Ya ora apa-apa. Nggih to leres toh? Ora apa-apa ya. Arep swallow arep meli. Nah, bisa nanti lagunya apa menyesuaikan. Iku awake dhewe kok sik mau kae. Wis pokoke. Yo. Itir sumilir. Lan ugi sak mangke tasik wonten setunggal babak malih kang langkung serem, langkung regeng anggenipun mungkasi kegiatan hiburan nggih. Bersih dusun wonten ing Tonggor Pacarjo Semanten. Ya, mari Mas Enggar. nggih mo. Yo ganteng yo cantik ya. Turangga Setya Manunggal. Masih bersama Mbak Amelia Nandika. Ada juga Dokter Inggar. Jangan nyuwunake ya Mbak Mel ya. Apa nih, Mas? Penonton deh. Hey! Ayo Mas Wibisono. Mbak Mel. Anganku gambara anembus mega Hitung lintang sesulo padang rembulan Tak
capang Ora sah samar mas. sekar makan ing ora-ora kang cekan ngelakkan tanpa upama nunggu dumete sing tirta kanggo nelesi lunga-lunga kesiko rino wengi wae beda atiku sing tirta saumpama kapan kaya aku bisa ngekel lintang ngrengkuh enak ing rembulan Samar buatan lanang mungkap. Secara macan ning ora-ora kecekan. Gelakkan tanpa upama nunggu dumete sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketika kanggo nelesi luka-luka ketika sampun sampun niki wau Kitir sumil. kitir nggih kitir Pak Kitir sumil. kula wedi nek kleru niki wau Mbokno ke ora cetha ngono lho. nggih makane kula nggih njaluk ajar jenengan ajeng muni kitir nggih Napa ora cetha. Nggih, sampun dipun aturaken setunggal lagon Kitir Sumilir. nggih Untuk penyanyi selanjutnya kebersilakan penyanyi dari Pakem Sleman Yogyakarta. Inilah Tata Angelina Sondah, ya berdiri. kok ora disepoti Waduh. Mas? sepotin ho Iki bote urung teko. Yo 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 yo. Ganange ya. Oh ya, oh ya. Oh ya. Pak niki dadi Anune apa? Jeruk gulunge tiba. nggih niku Jadi dijeli tambani. Pak Eh. dokter tambani. Bilang anu betulnya jarum suntik ya, Pak. Lah, Mbah keluarnya napa, Mbah? Randi duit. Niki asalnya saking pundi niki? saka tela oh saka telo. Saka telo. Gedhok napa panjenengan, Mbah? Mbah. Assalamualaikum. Iki jane acara apa to, Jan? Rasul. Rasul. Kok enten emang ada kesurupan-kesurupan gini, Pak? Wadah seperti ini. Oh, Mbah madam mriko, Mbah. Blockingnya enggak tepat Ya, ini. ya, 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 ya. Puterin. Jangan membelakangi channel Nah. YouTube. Ya. Nah, mungkin ada pertanyaan dari penonton mau nanya ke hantunya, boleh? Ada yang mau Boleh. tanya? Atau Oh, jaluk tombo apa? Betul ini. Atau mungkin ada permintaan duit Pak D. Jenengan nek mboten ngasto arto mboten sah tidak mriki. Mbah. Ya ta? Lah mboten purun nek disuntik niki. Pripun, Mbah? dari neng kene ana dokter Jare sinten? Lah dokter iki. Jare sinten, Mbah? iki dokter Dokter. Pripun? aku pengen disuntik Minta disuntik. Job desk-nya enggak gitu. aku njaluk disuntik inggar Akeh tunggale Mbah nek katene. Pripun? Biar sembuh gimana ini? Lainnya mungkin Selain solusi disuntik? lainnya, selain disuntik. balik no pusakaku Hah? Apa? Pusakane kon balekke. Ya apa pusakane wong ora gegawa apa-apa ya. Niki Mbak Amel sakit ngatasi monggo, Mbak. kan dia mintanya tadi sama kamu Iya. Enggak, ini harus diatasi Mbak Amel ini. Boleh. gimana Wong kesini Pun mboten bawanya ngatasi cuma kula. sandal. Atasi Mel, atasi. Mbah
Balik ke pusakaku. Pusakamu sing endi? Iki tenanan. Tenanan kuwi. Si Iki Mbah yo ngap- tenanan iki yo an. Mbah ngapain, Mbah? Oh. Sik. Nah, yang ini aku penasaran beneran. Mas, Apa. Sugeng dalu, Mbah. Iki diabaikan iki. Oh, gede. sik malah diabaikan iki. Sik, dene to, Mbak. Iki unik. Aku wedi nek kuwi. Lah kuwi, Ora. nah kuwi bapak-bapake ngasih nurani adik-adike kuwi mau. Makanya, ini mau minta apa sih, Mbah? Minta Uang? apa? Napa, Mbah? Njaluk napa? Ketis itu apa? Nah, ya. Oh, Ini garis. Oh, pintenan niku, Mbah? ya. Mas itu Singgar, nggak bisa dibantu. Kira aja. Ini aja. Enggak ngatas. kayaknya itu nggak bisa dibantu. Nggak bisa. Yang bisa dibantu cuman ini. Ini Mbah, ada permintaan. pegel mboten, Mbah? Ora. Pun ngeten iki mawon. Sik, Ngeten iki iki mawon. nggawa pusaka apa ya wangi ya? Sik, tak gramengane ya, Pak. Sangune kur sandal mau iki. Coba kaya ngapa iki? Iki kira nggawa eh, pusaka apa-apa eh. kowe iki? Kowe kira nggawa pusaka Eh, apa-apa? eh. Kok kon balekke iki kepiye? Ora. Yo. Mari. Mari. Loh, ya. Tolong. Upin, tolong Upin. Upin lari Upin. Pak. Tapi endel banget ah. Iki wes iki. Wes mari. Wes, mari. Balik no. Mari ki arep mari ora iki. Balik no. Oh, rollnya itu loh, Kak. Balik ke. Ya, balik ke. Ya dipasang. Nah, Mari. boleh tepuk tangan untuk Mbak Tata. Ya, tepuk tangan. Sik, Ini kudu ditangkap meneh. ora sik, iki bintang tamune jane sapa? Tata Angelina. Lho bintang tamune dokter Inggar iki lho Jan. Dokter Inggar. Kok dadi aku sik di bulan-bulan? Coba Oh, Tata. alah, Cik, Jan. Cik. Dalam. Diinterogasi yang itu, Cik. Yang mana? Ini. Oh alah Jan iki mau ono tontonan apa to Mas? Kok le sambalku kok rada mundur. Iki sapa sing balekke iki? Dokter Inggar. Heeh, Bulane cocoke salon. tetep salon. Heeh, aja dadi dokter. Ora iso. Heeh, sik endi to? Sik iki to? Oh ya, ini. Walah, halo Mbah. Sebentar Mbak Tata, ini ada informasi. Iki yangku Namoni Hansip. ora. Oh, Mbak Diva, Anune digawa. orang Mas Diva ning Mbak Diva. Mbak Diva. Oh, Mbak Diva. nggih. Heeh, iki biasane Iya. Simbah iki rawuh ning kok putrane ra dijak ya? Oh, udu saiki to. Oh, Oh, kae. kleru. Oh, alah, Jan. Ya saiki sik, Mbah. Heeh, sugeng dalu, Mbah. Oh, genit. Konese nemen, Jan. Lho iki anake kok ora digawa ya? Kae engko ben, anake engko ben. Nika Simbah sampun rawuh, arep jogetan apa arek pripun? Jogetan. Kita Lagune apa? Kuning. mawar kuning. Podang kuning, mawar kuning, kupu kuning, arek milih ndi? Kembang kuning. Amel, Apa? kembang kuning, Mel. Kuning, mawar kuning. Mawar Oh. mawar kuning. Mawar kuning. Udu. Heeh. Oh, Oh, iki mawar iki kuning. mesti mau perwakilane wong pawon iki. Iki tetep mewakili ibu-ibu ingkang wonten ing Dapur. dapur Wonten nggih dapur. ngersake Mawar kuning. mawar kuning. Dipeseni nang jero. Nggih. Kayak Jogetan ya, gitu. Mbah ya? Heeh. Mengko Mas Inggar dijak joget ya oleh. Oh, Kudu. oh senenge ling apa? Ling ngendang. Mubek. Apa, Mas? Ora ngelmeni. Sik piye? Ora seneng kae, terus? Ora seneng sing ngendang. Oh, sing kepiye? ngendang ganti.
Piye iki le ngatasi kepiye? Rene. Oh ngarep Nanang. Nanang ngerti. Ngerti iki. Heeh, senenge orang jaluk Mas Inggar, jaluke senenge sik ngene-ngene apa, Mas? Ngendang. Biasanya tok kei apa? Seneng sing ngendang. Oh wonge rame. Oh, wonge rame lu. Oh, alah. Oh alah. Pek, sing Kan pek. tak video ke. Rene tak video ke. Oh, Tak alah, kirim Jan. ke. Halo, kayak ngomong saiki. Kok ya do duwe idola dhewe-dhewe ya, Mas? Iki njaluk sing ngendangi kepek. Heeh, iki, heeh. Terus piye meneh? Njaluk sing ngendangi kepek, dabluk. Lah kok ora gelem dikendangi Mas Nanang mergane napa? Nanang elek. Ora penak. Ora seneng. penak. Ora penak, Ora Mas. penak. Berarti tetep penak. Tetep penak nggone kepek ya. Wah, kandhani kok. Kurang piye? Mas Kurang Nanang ireng piye? mergane Mas Nanang kurang ireng. Oh, anu kurang semangat. Heeh, ya so dipinangkani ya Mas yo. Enggak nggawa fan dhewe-dhewe, aku Nggawa yang nggawa fan. fan. Aku Sik yang nggawa ndi? fan. Iki? Oh, niki fane jenengan? Lah iya ora. Ah, tak kira mau nunggoni aku ya Mas. Ora nunggone aku. Yo, Heeh. lagune ya. Oh, nggih, samangke pun pinangkani nanging mrika wonten pamundutan ingkang sampun Oh, mawar kuning. mlebet rumiyin, nggih. Monggo nderek Monggo. dikenakani sing Cik diriin. Nana. Ah, nggih. Yo, Heeh. apa sih? Request Mas, Request sik pedhot. Oh ya, pedhot. Digadekke. Nggih, monggo sarengan musisi improv. Turangga Setya Manunggal. Heeh, Mas Abi sumangga. Yo, Abi, Heeh. semangat ditunggoni. Nggih, monggo. Manam Jupa. Yen wis tak tukokke wujud tali sak kotange saikine lah kok ilang saslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki Ora lali, Mas. nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu Lah wong ukurane gegeden. apa kurang larang saiki kowe ilang ning endi konku goleki tali kotang. Apa Mas? Oh ngono. Iki digongke sik ora? Kayak- Iki Mas taline tak kondorake. Di. Marku bapak arang keparake. Aku dijodohke malah karo priya sendhe. Sengki. Sing gedhe lan gawa tutuke. Duh Kang Mas Ando Basuki, aku ora bakal lali yen Gusti ngaparengake Terus piye? pasti bali. Lali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci Ya, tetep kayak dijaluk Mas. mawar kuningnya tetep kudu dipinangkan. Mawar kuning, heeh, mangke ndak mboten purun Nah. kondur. Yo, aku yang ngantek mumet iki. Heeh, ngatasi anake wong akeh Yuk. Mas. Yo. Urung sing request kok jobo. Yo. Ayo Mas.
Ronggo Setyo Manunggal. Pak Dokter. Pripun, malih. Coba ditanyain. Pripun? Ngersake apa? Tadi apa Mbak Tata requestnya tadi? Iya, wonten request Oh, Mas iya. Inggar Ya, napa, Mbak dari Tata? Mas Setio ngersake ayang-ayang. Oh, Oh, jeh. Anjing. Menika pamundutan. Pamundutan, Mas. Wau nggih enten sing ngersake kawitaning sinawang nggih mbok bilih mangke saged pun pinakan.
Iya. So alah. Di mau sing duwe anak mau di. Ya. Heeh. Ayang-ayang. Sing duwe anak mau ndi? Ayang-ayang Pak Dokter. Udah. Jaluk susu. Heeh. Ayang-ayang Pak Dokter. Iki jaluk disusani ngene. Oh, Ayo wis. mengko ya. Bener nek njaluk Mbak Amel bener. Ning buri. Kok nek ora ning kene iki, tak tutupi ngene iki. Iki ora duwe. Ora duwe susu. Sing duwe susu aku. Kok tak susunane ning kene ke ya. Iki tak kene sik ya, sayangku. Yo. Mayang-ayang. Izin, ngersake Iya, ayang-ayang. Heeh. Ucapannya semoga rasa dharma guyub rukun sak lawase.